Gurit kaping 17. Ora ngira yen mung semono jroning samudra lan jembari dodo. Mula ora gumun yen Sang Resi paring dawuh anggoleki dununge Tirta Parwitasari marang Bima Suci. Nuntumke laku, nyampurnake lakon. Mepes gumelere ombak sing tansah ngoyak ngiring playuning angin. Ing telenging samudra dadamu pengin dak goleki dununge Dewa Ruci karben tuntas lakon kawekas. Dadi terwaca ngendi Bima Suci lan Sengkuni ngeglo antarane gebyar lain lan laku batine. Krana saking Tirta wis mawa wisa. Rembang 6 Mei 2005.